Aku tetap bakal pecah bodoh kau.
dipasang meneh. Nah, balik ayo minyum nih. Cukup. Iki ana perkara apa? Dirembuk nanti apa? Sik. Jangan-jangan ini sopo, lan kue ya sopo. Ana perlopongnya desa kene sing ayam tentem do gelut. Mangartyo, nian pengen ngeruh jenengku sopo, yo iki sing jenengin dole juragan minyak wangi. Kenapa? Iya, aku. Juraganku. Andi, juraganku. Aku jaya ngeruh. Aku jaya. Lamar Widyawati nyontone menungso. Wih, enak kawah! Mati dosen, tau tak? Mengko disik, kisana? Sik, sareh. Sing sareh. Dirembok ono perkoropo, wai. Sik, dati jaya teguh, wai. Genteng, mundur he. Rajane. Oh, rajane. Raja kok latah. Soale ngene. Kowe yen dadi pemalang lakuku bakal tak sirnakno sapa urip. Mengkene. Sabar. Iki mengkene. Mati. Nyapa. Iki mengkene. Iki mlebu. Saiki kok ora ana kok ngene. Iki mlebu. Sik. Nah, engko mbok sik. Yang memiliki mobil B1892FYU. Tenanan iki lho. B1703. Ora. B106RNI. Mobil Joko kendang iki lho. Iki mobil jelas klepo aku. Mohon digeser. Anake Kirurah Sumantri. Oh. Mengkodisik iki sana mengkodisik. Sabar. Soale kowe iki ngerti aku. Sabar. Tak suwe-suwe raiku. Mengkodisik iki sana. Kene. Sing ape rembukan sing becik kene to. Kene. Iki ana ing wewengkon Kelurahan Madusari. Piye? Iki klebu warga tani warga Kelurahan Madusari. Terus terus Banjaru kepiye? Yo. Kowe arep nglamar sapa? Widyawati ta? Widi. Kowe yo arep nglamar. Tetep mlih aku. Ora iso. Mengko dhisik. Ora iso. Udah kowe. Wong bal ngene yo, Ger. Ngene yo kisana sak kloron. Iki ora teges aku ngalang-alangi nggonmu sing padha niat arep nglamar ning Kelurahan Madusari. Ning dadi pangertenmu yo sak wong sak kloron. Sing sabar sik. Sing jeneng Widyasari iki wis nampa penglamaran. Kok bisa? Kose. Iki sing nglam. Ngene.
sejatine keplak dhewe-dhewe mau loro ya. Sejatine sing jeneng Wido sapa? Widyawati wis nopeng penglamar saka Jejoko kene. Saka piyayi kene. Wes. Saiki kene kowe karo aku kekuatane bakno sing saiki bangun bareng. Ayo. Nek ngono bareng suwale Muhammad Tusari. Thank you.